kula maos mulai ilahi kaifa akhibu wa anta amali. Am kaifa uhanu wa alaika muttaqali. Bon. Panggil. 102 ya. Ilahi kaifa akhibu wa anta amali am kaifa uhanu wa alaika muttaqali. Bon bener. Hatam di hatami Gus Hasim. Ngajine ra usah tenanan, nek ora paham gak apa-apa. Wis tenanan gak paham sini-sini wong. Nggih sedurunge niku kula suwun megangi kaidah ini sebagai sanad kula saking Mbah Maimun. Nomor 15 derenge kula ngaos hatam. Nggih kula nomor 15 kula nak tenan. Sus kali nomor 15 sus kali. Tersane perilakunya kita dapat hujjah, dapat sanad hanya guru-guru. Baris ini ku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Barisnya kita 16 dari bawah. Wa qala radhiyallahu anhu qalilul amal ma'syudil minnah. Qalilul amal ma'syudil minnah. Mantap bareng. Kami. Mudah kepanggil ya. Bapak radhiyallahu anhu. Nomor 15 juz 2 barisnya itu nongkes adik kongisor. 16 dari bawah. Terus Muslim beri loh. Awal pun amu itu. Moga kan Muslim beri Muslim sepuh. Masa kalah gendut menahan. Pun ya. Kalau wajah ya kersane persis pilihan-pilihan guru-guru kita tentang rileks tentang. Bismillahirrahmanirrahim. Baqala radhiyallahu anhu qalilul amali utai sithik ing amal ma'asyhudil minnati sertane nyekseni peparing minawa sanging Allah iku khairun wa apik ning kasratil amali tinimbang akeh ngamal ma'aruyati tafsiri sertane ngerti pepeka minan nafsi sanging awakmu saking awak-awak. Terus kita semua ini kan wong desa Indonesia. Kok Mekah penerbangan 9 jam. Gelem salat ku pira? Jadi kowe gelem salat iku qalilul amal ma'asyhudil minnah. Pira-pira diparingi gelem napa? Salat. Iku luwih apik timbang kowe salat bolak-balik tapi nganggep salatmu ora bener. Iku padha karo dikai pangeran ra tau matur nuwun ngenteni ideal. Sama saya tak beda. Misalnya mangan sego tok kalian uyah wajib syukur mboten? Wajib. Jangan sampai kita nunggu syukur itu mangan sego plus klatak plus sate plus wong ape syukure kok repot napa? Nah, misalnya gue syukur sholat, ngenteni sholatem kok Syekh Abdul Qadir Jilani. Nak sholatem kok Imam Ghazali. Nah, itu keliru. Yes, pokoknya kayak piro-piro diparingi rezeki napa? Sholat. Engko Mekah penerbangan pinten? 9 napa? Jam. Nah, kok Mekah iki gelem sholat itu top napa? Top. Nah, jadi iku jenenge qalilul amali ma'asyudil minnah minallah khairun min kasratil amali ma'ruyatit taksir minan nafsi. Karena melihat tidak ideal itu jangan-jangan bukan ingin membenahi, tapi pancen bakat ra iso syukur. Mulane kula suwun amale jenengan sithik apapun niku ya sing syukur. Ngaji paham ya syukur, ora paham nggih syukur. Wong ora paham kok ngaji kok stop, napa? Lho nek sing paham ngaji kan wajar, ora paham kok. Aneh betul. Aneh, top napa? Lancar bapak kula nu nek ana wong melarat terus marung metingkrang terus mleten bapak seneng. Wong ra presiden kok mletene ngono. Ya kuwi cak top napa? Itu dalile ngene iki napa? Qalilul amali ma'asyudil minnah minallah khairun min kasratil amali ma'ariyati taksir minan nafsi. Terus sementing sampeyan misale salat isane ngene iki sementing syukur banget pira-pira direzekeni iso. Nak Mbah Mun nyontokno ngeten iki. Ana wong abangan 10 tahun, 20 tahun ra tau salat, tatonan. Suatu saat kamu tobatkan dia sholat dengan gaya rubuh gedang, orang Jawa sholat rubuh gedang. Kamu syukur gak bisa mensolatkan orang ini menjadi sholat rubuh gedang? Tidak, syukur gak?
Lah iya, wong ana wong tobat anyaran lagi salat pisan syukure kira karuan, kowe salat mulai cilik ora tau mbok syukuri. Mok perkara ambisi kepen mirip Abdul Qadir. Kita. Kowe nek ora bakat ora usah diterus-terusno, paham nggih. Pokoke syukur, ngaji ra paham nggih. Syukur, jamu bojo ya syukur. Syukur. Diusir mertua ya syukur. Kan sering wonten santri. Gus kula sering jamu bojo kula. Ya apik ngamuke kowe, nek ngamuk tanggamu malah repot. Terus bojo kula matur kok sering nyuluk dhuwit kula. Lah nek njaluk dhuwit tanggamu malah repot. Jadi bojo njaluk dhuwit kowe apa njaluk dhuwit tanggamu? Pilihanmu. Lah kula lah ya pira-pira sing dijaluki kowe nek njaluk tanggamu malah repot. Ya sing syukur. Wae dalile sobat qaulul amal ma'asyudil minna minallah khairun mingkat suratil amali ma'ruyatit taksir minan nafs. Dan jenengan ngertos jadi kenapa guru-guru kita seenteng itu mimpin Islam. Berarti napa? Yang penting nyekseni hidayah minallah senajan to kelasé qalil napa? Timbang maksa ideal tapi ngrasa ora tau sempurna. Lah ngrasa ora tau sempurna berarti kowe ora nyukuri peparinge Allah taat. Senajan to taatem ya sepotongan ngeten iki tapi sing syukur mawon. Lan kula nutung pondok kula makmum tak kok iku satu imame sapa wae kula makmum. Ya kalau pikiran gue sederhana gitu. Pondok-pondok sing imami mun kiyaine, berarti iku wis dadi sunnah sing apik nek imam yang terbaik. Berarti hadisnya ya umul qauma aqra'uhum li kita billah. Tapi kan ya ana hadis sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Jadi ana partai ya aqra'uhum li kita billah, ana partai sallu khalfa mangqala la ilaha. Jadi kula bangsa Islam minimalis no. Sah guys. Dungono kuwi kula amini, satu ya ora roh gitu. Siji nak dungane elek yakin ra mandi. Nak dungane apik ngangkat mergo sing ngamini kula. Dadi tak gemanteng ngono to. Tak gemanteng. Ya Nabi ngono, Nabi nanti dipasutno tiyang Yahudi takok. Nabi jenengan mboten kuwatir. Gak, dene maksud aku ra mandi. Tapi aku ra maksud dene mandi. Wae digawe gampang mau dia kersane gampang syukur. Jelas qalilul amali ma'asyudil minnah minallah khairun min kasratil amali ma'riyatit taksir minan. Misale wonten wong desa gelem maca Quran pira-pira. Wong desa kok maca Quran kaya Imam Asim riwayat Hafiz, yo ora roh jenenge ora roh. Maca Quran yo pedhek poso. Ngono nek ditegur langsung mutung rane masjid. Orang sering bingung nang wong atuh ngembara maca Quran salah yo dosa. Tapi bareng mbok tegur dadekno wong ra maca Quran yo dosa. Terus kita harus gimana? Ayo tak baleni, ngembara wong maca Quran gak nganggo makrot. Dosa. Nglarang wong maca Quran latihan. Dosa. Saiki pas keliru iku terus dihitung latihan apa dihitung salah ayo jawab. Mulane ngaji. Mbok hitung salah dibeli Allah ngitunge latihan. Artinya dimaklumi napa? Mbok hitung latihan dari Allah salah wis tuwek ora iso. Soale urip ora usah jerok-jerok napa kae urip ngono ya. Pokoke napa? Urip wae mati ya mati, wae urip ya urip soe santai mawon. Kulon sering takut itu, Gus jenengan dadi gede tenang ya. Aku rohku pangeran serap penting, makhluk wis serap penting. Makome mun kulillah sumadzarum fi khodihim jalan. Kulo di santri loro mek telu mek satu surah roh bedane. Karena kita tahta nazarillah, napa tahta mosok kiai alim kok jaim jaga imat. Sini-sini wong. Kok ora roh pangeran apa? Kulo nanti sakniki biasa teng pasar iki biasa ngejak anak kulo biasa iki. Mboten krana sufi iki cara kulo biasa men. Zaman kiai gede yo ka pangerane tetep Allah, kiai cilik pangerane yo Allah kabeh Allah taala. Wis biasa mawon sampeyan biasa. Pinter biasa, ra pinter biasa kabeh sesuai rencana Tuhan yo. Kowe pinter sing ngersana ya Allah, goblok yo. Enggak sama. Soale kaila tak soal ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Dadi kabeh kodok kodar kena pinter ya aja bangga terus kumo luhur. Nah, goblok utawa melarat ya rasa putus asa. Iku jenenge kaila tak soal ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh digarisno. Lan kok kadang dadi pinter ya ora bangga. Yen ditulis pinter ya dene pinter. Sing goblok ya ora kena disalahno. Pangeran ngersakno goblok kok kon pinter. Mohon kabeh biasa mawon ya. Yang penting iku ikhtiar napa? Kudu syuhudun minnah min Allah napa syuhudun minnah min Allah. Kabeh peparinge Allah. Wa qala ba'du ahli ma'rifah niki sing ekstrem.
Layak lu ora sepi apa syuhudut taksiri apa nyekseni pepeko minas syirki iku ora sepi sanga kemusyrikan fit takdiri ing dalem takdiri Allah. Kowe kepengin ideal iku wis rada musyrik sithik-sithik. Wong trimo kowe kok kepengin ideal, ora nabi kok kepengin ideal. Ora sultanul ulama yo kepengin ideal. Yo ora sultanul auli. Islam kelas RT kok kepengin ideal terus di. Sendak kowe kudu ngene terus sujude kudu ngene nek ora potak dasi nganti terasa ngono. Waqala Syekhul Hasan radhiyallahu anhu. Dia berubah ceritanya dari sing aran hikam niku muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi muridnya Abdul Hasan apa? Asyadili. Jadi Sohibul Hikam putu murid kalian Abdul Hasan apa? Asyadili. Abdul Hasan ngawas kalian Abdus Salam bin Masih sinten? Abdus Salam bin Masih sing aran selawat apa? Masihiyah. Nah kalau kita rekoh kita Syadiliyah nggih anut hikam. Karena Sadili sekali karena beliau itu putu murid saking Abdul Hasan Asy'ari. Terus Burdah sing aran Burdah niku Muhammad bin Said Al-Busiri niku riyen niku penyair. Piyambake penyair duwe guru ahli sirah, pakar sirah. Akhirnya belajar sirah ditasehno terus tapi gak dizau. Krungu ana wali ageng namanya Abdul Abbas Al-Mursi terus ngaos. Terus dadi wali sing aran Burdah. Jadi wali terus ngarang Burdan. Jadi intinya sing ngarang Burdan itu seangkatan dengan sing ngarang hikam tapi lebih nekuni damel syair-syair madheh ning Kanjeng. Niku mawon madheh ini nggih kepeksa. Ya mbak ini loro valid, gila mati separuh, maknane valid mati separuh. Ya ora roh, misale sampean maknani setruk ya oleh, pokoke makna karek selera kiai ini no. Padha ora roh kok maknani jare Mbah Mun ki Jawa nak babi sering bodoni ya. Lah kok saged ya? Wong barange ra ana kok ana jenenge. Misale haudat iku sekedhuk, padahal sekedhuk omah dhuwure unta kan gak ana barang ning Indonesia, tapi ana maknane. Wati ini lan wit telu. Telu iku apa ya ora roh ya ini. Butuhe iku isin dene wis kiai ora roh maknane. Akhire wati ini lan wit telu. Ya ana sing maca alu akhire kabeh. Wati ini lan wit alu. Telu, Mbah. Ayo wit telu kena go alu. Mergo kadung keliru napa? Itu kan lucu kan, mestinya ada bahasa itu ada barangnya. Saiki tin ning Indonesia gak ono kan? Mestinya nek ora ono bahasane anut tetep napa tin, tapi ke Jawa muni. Lo, napa? Lo, bigol. Bigol makna blo gedoblok. Wis pokoke dewe bangun niku butuhe ono maknane napa? Ya lucu kan akhirnya ora ono barange. Ono maknane. Tapi ku seni ngelola Islam teng Indonesia. Geleng-geleng. Terus sing aran Burdah niku bentuk barokah Sohibul Burdah. Niku mulane piyambake ngendikan khodam tuhu bimatihin astaqilu bihi dunuba umrin madha bisyri wal khodam. Aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk mengcancel salah-salah saya di masa lalu. Sing sairku nggo ngelem nyun sewu misalnya ngelem harta, tahta, wanita. Pokoke ngelem hal-hal sing negatif. Saiki tak revisi kabeh ngelemku mau fokus ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan disebut khodam tu ngitmai ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Bimakihin kelawan pengalaman. Sing astaqilu kang batalno ingsun. Istiqolah niku kados teng bab fikih iqalatul bai' maknane membatalkan apa jual beli. Astaqilu kang batalno ingsun bihi kelan ikilah madheh dzunuba umrin ing pira-pira dosane umur madha fi syi'ri wal khodam. Mulane mboten enten tiyang ngelem Kanjeng Nabi sing pinter sing aran Burdah sampai para habaib sekali bersahabat Muhammad mawon do sering tawasul mbek Sohibul apa Burdah. Tenak ngelem Kanjeng Nabi niku stop tenan. Sampai dikatakan belum ada kitab madhaih sebaik Burdah sing bentuk syair Mas. Nek bentuk nafar kan wonten sing Buduror, Tiba, Berjanji sing bentuk apa? Syair. Tak beri contoh kecil misalnya ngelem Burdah ning Kanjeng Nabi. Warawatatul jibalu summu min dhabi an nafsihi fa araha ayyama sama. Kabeh gunung matur Nabi supaya jadi emas, tapi Nabi itu tidak mau. Terus wa akadat justahu fiha daruratuhu. Padahal pasti Nabi ra dhek blas. Mestine kan gelem. Cara kowe kan kowe sufillah pas ra di dhuwit kan waduh. Gampang nawani. Terus habis itu di cancel lagi. Wa kaifatatu ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adam. Bagaimana Nabi tertarik sama gunung emas? Wong Nabi itu adalah orang yang dunia diciptakan karena dia. Jadi beliau ini al-maksud bil khalqi. Masa al-maksud bil khalqi seneng makhluk. Iku jenenge wa kaifatatu ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adam. Nak ngelem Nabi wis enggak ada tandingan.
Wis kadung pinter man. Jadi wis stop. Sampai si nyarai itu bingung untuk mensarai burda karena nggak ada pilihan kata yang lebih baik ketimbang yang dipilih Sohibul Burda. Oh, terus nampun munajat be pangeran, yo sawangane yo ra karu-karuan mung jeneng jadab terus sekarang mboten jadab jadab jenengan masalah nih. Iku saged diperiksakno jadab asli, maksudnya saged jadab asli. Yang baik sange senenge Kanjeng Nabi nak ngendikan ini lucu nak ngendikan. Ya Allah, Engkau yang menamai Muhammad Abduka hada Ar-Raufur Rahim. Saya ulang lagi, ya Allah jenengan yang menamai Abduka hada Ar-Raufur Rahim. Maka itu juga yang harus jenengan pegang, jangan yang lain. Yang baik gawe siir tentang masalah munajat Kanjeng Nabi. Di antara sing didhawuhna niku wala yadika Rasulullah jaruka bi idzal karim. Sing bener macane idza sajane, tapi kata sing mute idi. Nggih nganggo umume wong kan. Wala yadika Rasulullah jaruka bi ya Rasulullah pakat engkau di depan Allah. Yang engkau ini berpangkat bil mukminina raufur rahim. Ini harus tetap jangan pakai loh. Ketika Allah pakai tajalla bismi muntakimi, ada yang baca tahalla. Kulon gak ada naskah Buddha niku ada sarang nggih gak ada kata. Mulane kulon niku hafal. Ana sing naskah tahalla, nek mriki umum tajalla ora tahalla. Wong-wong maca tajalla ora tahalla, umume. Apa? Tajalla. Sauni-uni musuh ana tajalla. Wala yadika Rasulullah jahuka bi idzal karim mutajalla bismi muntakim. Ketika nanti suatu saat Allah pakai statusnya sebagai al-muntakim, dat sing tukang nyiksa wong sing tukang dosa, engkau ya Rasulullah harus tetap konsisten dengan sifat bil mukminina raufur rahim. Dan engkau ya Allah wis kadung namai nabimu raufur rahim kudu ngefek ke kita-kita. Ngalami wong jadab, pokoknya kadina pangeran itu cara kasaran itu ditekan supaya tetap nyepuro. Lah sing lucu meneh malah ngelengene. Fa inna li zimmatan min hubi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bid diman. Sing ra kadwal kena siksa kan Muhammad Rasulullah. Tapi sing aran burda jenenge Muhammad bin Said. Gusti jenengan pun janji sing jenenge Muhammad ora kena disiksa. Itu jenis Pak Indali Zimmatan minhu kula gak ada perjanjian mbek jenengan bahwa orang yang bernama Muhammad enggak boleh disiksa. Lah kula jenenge Muhammad. Menawa dari ahli fikih ora Muhammad iku tapi kan jenenge Muhammad. Wah iku akhire wong do nangis mergo carane ngelem Kanjeng Nabi nganti koyo ngono. Wis ora ngelem Nabi tok. Wis tok malah kuwabe wong tabaruk mbek alhamdulillah sing ora paham lah ya tabaruk. Iku keramat. Kulo ya buah kok wong sing gak paham maca biyanter ya kok. Top. Ya top ora paham kok semangate ngono niku kan mboten tiyang top mboten saged. Butuh nyali napa? Terus nak ngelem pangeran, ngelem Kanjeng Nabi macam. Terus ketika dakwah Nabi ana nasah mansukh, nggih dakwah Nabi ra wonten nasah hukum yang dibatalkan, hukum yang ditetapkan, hukum itu kan nyun sewu kaya ora konsisten. Mulane nasah mansukh iku satu peristiwa sing dadekno irtadda jampun minan nas. Jadi nganti ana peristiwa pemurtadan, mergo wong Yahudi merovokasi ungduru ila Muhammad ila sahibikum. Misale yukhilu yauman wa yuharrimu ukhra. Tapi burda oleh ngelem luar biasa. Mulane nasah mansukh iku wa idza badalna ayatam makana ayat, wonten jumlah muqtaridah wa wallahu a'lamu bima yunazzil. Komentar apa? Qalu innama anta muftar. Burda oleh ngelem Kanjeng Nabi. Fadurru yasdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran wa ghairu muntazim. Muhammad utawa Rasulullah iku mutiara, mbok rangkai ya tetep indah. Jadi kalung mbok rangkai indah, mbok sebaro acak ya tetep indah. Jadi wong nak apik, dakwah tertib yo indah, dakwah acak yo indah. Kaya opo pintere burda. Lane ono kiai tertib, ono kiai kaya kula rapati tertib. Anggere iku mutiara tetep gak masalah. Tapi nek kowe ra mutiara, roti bosok dirangkai protol kabeh. Jadi oleh ngelem itu beliau jawab gugatannya ngomong kafir atau munafik tentang ono nasaman so lagi fadur yasdadu husnan wa huwa muntazimun. Mutiara itu tambah indah ketika terangkai, tapi walaysa yang kusu qadron wa ghairu muntazim. Tapi ketika tidak terangkai pun enggak ngurangi nilai harganya karena tetap mutiara. Ora ono wong iso ngelem nabi kaya seperti itu. Yes pangeran delok-elokno termasuk wala jadi ka Rasulullah
Lah wali jalur ini juga banyak karena beliau itu ya wali-wali itu kuat. Sing jadab asli mboten jadab modus. Wonten kan wali yang masyhur donga teng ngarepe raudhah. Ya Allah, silahkan kau memilih. Kalau menjadikan saya soleh, surah habibuk, yang senang kekasihmu ini. Jadi kalau jenengan menjadikan saya orang dolim, yang suka musuhmu yaitu iblis. Monggo jenengan kepengen nang sinten. Ya ada wali modal ngono kuwi. Ya oleh buat tiru tapi kopi pas baru orang wali niru wali. Tapi ya orang wali cara itu. Ya Allah, jika engkau menjadikan saya soleh, surah habibuk, yang senang itu kekasih. Kalau engkau menjadikan saya fasik, yang senang itu musuhmu. Monggo jenengan badhe nyeneng sinten. Ya tentu Allah akan menyenangkan kekasih. Jadi kamane maksa Allah supaya dekne didadekno wong saleh. Jadi carane ngomong tuh mubeng. Nah, Abdul Hasan Asyadzili itu tipikal orang yang hubungannya dengan Allah itu seperti itu. Makanya sampean ngerti kenapa makalah-makalah hikam jadi gampang kabeh dunya. Mergo dididik Abdul Abbas Al-Mursi, dididik Abdul Hasan Asyadzili. Nah, Shahihul Burdah itu muridnya pengarang tarikh sebetulnya. Jadi dia rapati tahu terus ngaji wali kasyaf rupanya Abdul Abbas Al-Mursi. Makanya Burdah penuh dengan tarikh. Paham ya kalau cerita perang Badar cuma dinazamno tapi itu penuh dengan ilmu tarikh karena guru beliau itu pakar sirah, pakar sirah, gurunya Shahihul Burdah. Makanya sekali cerita tarikh itu dia detail meskipun itu dinazamno. Misalnya cerita perang Badar, cerita apa, yo fasih karena beliau memang muridnya pengarang tarikh. Eleng-eleng. Nah ngelam Quran bisa sama. Kam jadalat kalimatu wa min jadili fihi wa kam khosomal burhanu min khosom. Kayak apa Quran ini efektif melawan para penentangnya. Terus beliau terakhir ngelam Quran A'dal a'adi ilaiha mulkiyas salami. Ketika Quran adu debat sama orang-orang kafir secara argumentasi ilmiah, musuhnya ini datang dengan milih perdamaian. Mergo gak kuat ngadepi nurul Quran. Kayak apa nak ngelam Quran? Kan kata kan orang kafir gara-gara maca Quran takluk kayak Sayyidina Umar, Khalid bin Walid, banyak lah orang kafir ngajak argumentasi Quran. Ketika baca Quran, argumentasi otaknya itu hilang karena kalah dengan argumentasi itu jenenge apa? Ma quribat qattu illa 'ada min harabin a'dal a'adi ilaiha mulkiyas. Terus raddat balaghatuha da'wa mu'aridiyah raddal ghayuri adal jani anil hurum. Balagonya Quran itu menentang yang menentang Quran sehingga yang menentang Quran ini menjadi mulkiyas salam tunduk. Yang pulau contoh lagi satu saja mungkin kalau terus penjenengan ngertos periode yang ngarang hikam itu kira-kira sama dengan periode yang ngarang apa? Burdah. Sama-sama punya cara menyenangkan hamba-hamba Allah yang kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang kafir kalau bolak-balik matur pernah punya logika ngaji, logika pikiran mereka. Problem kita itu banyak. Kalau problemnya banyak ya Tuhannya harus banyak. Sehingga mereka berkampanye ajalal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un ujab. Terus sama kanjeng Nabi dipanggil, coba kamu logikanya dibalik. Kalau kamu buruh, kemudian majikan kamu banyak, perintahnya beda-beda. Kamu suka enggak suka. Tuhan kamu itu majikan kamu. Nak majikanmu kakean sing bingung ya kon. Ya mat majikane sitok ae. Akhirnya mereka bertauhid. Itu disebut dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal dirojul. Itu jenis apa? Mahuribat qattu illa ada min harabi adal a'adi ilaiha mulkiyas salam. Jadi kalau Quran adu argumentasi pasti pemenangnya adalah jadi ngelembur burda ngelem Quran itu luar biasa. Mulai ayatu hakim minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatu mausufi bil kidami lam tastarin fi zaman. Nggih jenengan kersane ngertos mawon. Jadi ilmu itu polanya sama. Iku lho saenake dhewe ngeten nggih jarang. Fadru yasdahusnan wa huwa muntadimun wa laysa yangku suqadron beram. Wis miyayi ning dalan yo kiai ning omah yo kiai. Coba miyayi pendak ning omah. Iku pendak diangkat jadi pengurus NU. Sekali ra pengurus NU rapati napa? Kiai. Dari bangun ini jenis kiai Benuman. Kiai semangat ngurus masjid juga lagi ketua takmir sekali di PHK. Terus mutung napa? Iku jenis kiai SK napa? Sok sistem yayasan malah para meneh. Ustaz itu diangkat, iso dicoplok. Mbek ketua napa? Ya. Selamat Anda berhenti jadi kiai. Sekali sentek. Zaman akhir rame-rame dunia.
Nah, ya dadi eling-eling ya kula suwun jenengan apapun kondisinya, piye-piye ditakdir nate salat, nate zakat, nate poso. Apapun kecilnya amal kita itu pemberian dari Allah yang luar biasa. Kudu mbok syukur. Kowe ora usah mikir, tapi pas aku penuh afat, salatku penuh riak, wis roh malaikat ora mbok kandhani. Barang karuan omah ngomong ngono. Justru ngomong keangkuhan seakan-akan Anda itu dikira sempurna. Dari awal ora ono sing darani kon sempurna ora ono. Kapunten kula goblok wis roh. Ada teng daerah kula. Niki kisahnya teng daerah kula khotib kon senengane. Zaman akhir rusak banyak maksiatan ngene. Jare sing alim niburi-buri. Lho, dibeli lagi roh khotib. Wong liya wis roh suwi. Teng daerah kula ribet wae wong alim pidatone ngono malah. Iya khotib lagi roh zaman akhir rusak. Kene roh wis apa? Suwi. Nak teng mriko mboten insyaallah mboten. Mergo ditinggal turu pas khotbah ora apa-apa. Dadi ora komen ora perkara luwih apik. Terus sering tinggal turu kan? Mulane kula zaman akhir tak kok ijang nate. Gus, nak ngrungokno khotbah apik turu tak ngrungokno. Nak jenis hasud kaya kowe apik turu kok. Lah bar ngrungokno ya komen apa? Tapi nak kowe saleh ngrungokno dadi tambah takwamu ya rungokno lah. Agak ki ora tak jamin ora. Nggak perlu orang mesti komen kita orang no solawat itu. Serai-rai hasut itu orang sanggup ngok nolak jumatan teko komat ngadeg wes sesuai. Karena nak ngurungokno itu malah tajas terus ngecek salahin apa. Mungkin nanti dimarani tamu ngoten. Yang daerah Jawa Timur. Gus hukumnya khutbah gak mau solawat piye? Masa ono? Wonten Gus, kula nate ngrungokno piyambak. Tak apa nggih. Kemungkinan jenengan arah hasud ya pengurus kaya itu seleksi khotib. Lah kok saged umume wong saleh itu tekone masjid terus eling Allah. Jadi khotib salah ora roh. Iku umume saleh yang pertama. Saleh kedua jenis turu, teko terus turu. Saleh pertama kan eling Allah, istighraq lali. Kedua turu. Ketiga iki ngrungokno kepengin ra salah. Lha iku jek sampean. Buatan kesempatan jarak, lara jarak berarti lemem mesti bener, wong ra jarak, gak yakin kan berarti. Buatan gus yakin, ya rada hasud tenan ya. Akhirnya rasido takok, pun gus rasido. Wong kula bayangno, iku Jumatane wis dari ketiga sangka peristiwa iku, misal dibaleni iku piye, karena kegaduhan sosial kan. Terus diumumno, Jumatan kemarin dinyatakan batal. Berdasar ini. Padahal cara fikih kudu seksine loro kan golek kedua wis kangelan. Golek kedua yang sehasud dia kan yo kangelan. Terus tak takoki, lah khotibnya gotek. Betul, oh, malah kemungkinannya kecil salah. Khotib Indonesia gak kreatif. Mesti diwaca kabeh. Sampai ngakhiri ra iso kan mergo teke rong bar. Jadi kemungkinan keliru kecil loh. Buatan ini cerita mawon rasal kok nanti, pensamban jadi umat Nabi sing keren, supaya rasa kasut, rasa Jumatan, berkomat alhamdulillah kok bisa apa? Komat, tersalam ya sing wiridan ya monggo, sing melayu ya monggo. Ya kan Qurannya fantasiru fil ardi, berarti Imam Salam ya. Pak itu langsung rasa kongko, jadi sing wiridan. Nah dari sing wiridan sing diwaca fadkurwa napa? Ya dadi semacam-macam. Sing penting cara fikih ora wajib. Nah jenenge ora wajib sing lakoni iki sae, sing boten iki sae. Mun kula terusno. Niki terakhir baten iki mungkin kula maca khataman. Wa qala Syekh Hasan Asyadili rahimahullah, qara'tu lailatan nalayali. Qara'tu maca ingsun lailatan ing bunyi minal layali. Qul a'udzu birabbin nas ila an intahitu. Temukan ento tutup ingsun ila qouli ta'ala min syarril waswasil khannas. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Faqih lagi mongko didawono li kedue ingsun apa dawuh syarrul waswas. Dadi Abdul Hasan Asyadili niku Habib margane Al Hasani. Nggih margane apa? Al Hasan. Lan niku nate ngalami kasyaf diwarai pangeran. Khannas iku apa? Yaiku waswasun syarrul waswasi utawi ele-ele waswasun waswas. Yadkhulu kama ing apa waswas benaka antarané sira wa bena habibika lan antarané kekasih sira. Yunsi kang iso nglalekno apa waswas ka ing sira al-tafawing boro-boro welase Allah al hasanata kang apik wa yudzakiruka lan ngelingno apa waswas ka ing sira af'ala ka ing boro-boro perilaku sira asayata kang elek. Jadi kaya kowe misale ge iso kan wis bar bodoni terus bar dosa misale kok
ajnabiyah ndelok wedok-wedok bariku ngrasani kancamu. Oke iku dosa. Tapi nganti kowe iku lali mau ya bar salat subuh, mau ketemu kiai ya nyucuk, mau ya bar sedekah ning anak bojo. Nah, was-was sing elek itu kamu hanya diingatkan sisi negatif Anda, dilupakan sisi positif Anda. Akhirnya koyo-koyo Allah hubungannya dengan kowe mau ngekei elek tok. Allah ora tau kowe ngekei apik. Kok kowe mau kan berdosa, wis jelas mesti lah. Tapi kan nyatane ngaji, nggo hikam alor itu. Besok ya subuh, paham ya? Bar subuh mulai ya ngekei bojo ganjaran. Diamuk bojo ya ganjaran. Paham ya? Bar iku seneng kok ape ngaji hikam seneng. Yo ganjaran seneng ape taat. Bar ngaji bar seneng alhamdulillah wis bar ganjaran meneh. Nah, was-was iku adalah apa? Hubungan mbek Allah mau dielingno sisi-sisi negatifem, kowe dilalekno al-tafahu al-hasan. Padahal Allah dengan kita ini super baik. Wa yuqallilu lan nyidekno apa was-was indaka ing sanding sira zatal yamin ing jumlah wong sing zatal yamin. Wa yuksiru lan ngakeno was-was indaka zatas simal ing sisi kiwa. Jadi seakan-akan kowe ning zaman akhir ngene. Zaman akhir rusak kabeh, wong fasik kabeh. Gayane soleh tapi menjudge orang lain kaya elek kabeh. Sing apik kowe tok. Padahal zaman akhir apik. Wong ora ditunggoni nabi, ora ditunggoni sahabat, ora ditunggoni wali songo. Ditunggoni penyuluh wae nganggo SK, nganggo bayaran. Lho kok isih gelem salat. Jajal. Tak baleni nek. Nah Islam ditunggoni nabi apik kan wajar, sahabat wajar, ditunggoni wali songo apik wajar. Ditunggoni kiai sing kadang maklaran tanah. Ditunggoni kiai kadang maklaran KBIH. Ditunggoni kiai nek ora payu pidato susah kan jenis-jenis kiai cara bab ikhlas itu masalah kan. Nyatane agama iku mlaku. Mergo sange apike pangeran. Apa sange apike pangeran? Mboten nyindir, pokoke cerita. Terus pokoknya ora usah ngono, nyatane dunia ini baik-baik. Yang jajal ke Mekah penerbangan 9 jam. Kok akeh sing hafal Quran, yo akeh sing iso maca takrib, maca mukmin, sing ra zina yo akeh. Luar biasa. Ben kowe eling ora ditunggoni nabi, ora ditunggoni wali songo yo kok apik. Nak salat yo madhep ngulon. Paham ya? Wis stop tenan apa? Stop. Ka'bah yo kiblat ora wit gedhe. Dhisik nak liwat wit gedhe amit bah. Boyo-boyo ngergani prestasi yang sudah terdapatkan, terengkuh. Paham ya? Ojo mok yuqalilu indaka dzatal yamin wa yuksiru indaka dzatas ma. Saiki diwalik ya sing bener yo. Yuksiru indaka dzatal yamin wa yuksiru yuqalilu indaka dzatal simal. Wa yuksiru indaka dzatal yamin. Ben kowe optimis. Nak kowe pesimis terus nganggep donya iku wis rusak kabeh, tujuane setan piye? Liak gila supaya mindah sapa setan bika ngajak kelawan sira an husnidzon sange husnidzon bi Allah Rasul ila suidzon billahi wa rasul. Misale ke bayangno kiai ideal sawangane apik. Kiai ku syaratnya kudu ikhlas ra kedonyan kudu sederhana. Ujung-ujunge kowe ape ngadili kiai sing numpak Innova, ngadili kiai sing mapan. Gayamu tertib, ujung-ujunge ndek alasan gedeng wong li. Hafid ra ikhlas, iki hafid itu ben iso sekolah gratis ngene-ngene. Ya ora ikhlas lae hafid dul wawa Quran timbang kowe ikhlas lho ora hafid. Kandhanane kok angel. Paham nggih? Jadi pokoknya walhasil berpikir pesimis ujung-ujungnya nyalahno wong, sesuk nyalahno pangeran, gak nyaman mbek pangeran. Iku minas syaitonir rajim. Liyaqila bika an husnidzanni billahi wa rasulih ila su'idzanni billahi wa rasulih. Mun iki sing ngamuk hikam lho mboten kula. Daripada kula ngamuk lawaran bangun kula sing ngritik jenengan, mendingan maca. Dadi ngritike numpang. Fahdar mongko wedya sira hadal bapak ila faqat ukhida mongko temen den alap min sapa kasirun nazukat wal ubba wa ahlul jiddi wal istiqat. Wah akeh wong tersesat gara-gara teori kuwi pengen ideal ujung-ujungnya nyalano wong akeh. Walihada krana iki kala siti antajidan nomor isira azaitam zuhud wal abida ila mahmudan kecuali susah hazinan terus susah. Ya annahu alima anna wa ta'ala bau bi ubudiyah. Karena mereka yang zuhud nganggep Allah Ta'ala nuntut ideal. Napa nuntut ideal? Sementara anak wong alim nganggep Allah sing nulung kita nglakoni kita ibadah. Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya jelas ya nek kula suwun jenengan nak ngaji hikam adabe kedah sadili. Nak sadili iku kudu dikeyakinan qalilul amali ma'asyidil minnah minallah khairun
mingkasrotil amali ma'ruyatit taksir minan nafsi. Iki mulane sirine iki Jawa nek ora Islam ning desa-desa pira-pira gelem Islam, pira-pira gelem salat, pira-pira gelem zakat. Mereka tidak pernah mentargetkan apa ideal. Karena sekali ideal mesti kowe iku ngomeni tiyang mukmin. Apa artine ana masjid nak sepi jamaah? Ya lumayan ana masjid timbang sepi jamaah ya ora ana masjid bocah geblek. Apa artine jamaah sope salah? Lung jamaah kok ora ero artine. Jamaah ya artine akeh. Kulo wis sering ketemu tiyang ngoten. Apa artine salat Gus nak ra khusyuk? Lho kowe ora ero artine salat. Artine salat sujud ning pangeran, wong kok ora ero fungsine salat. Tapi ra khusyuk. Kowe kok ora ora khusyuk. Nganti dekne nglakoni salat mergo wedi pangeran, ainu wujudi salat wis bukti wedi pangeran. Nek wedi pangeran yo ora salat blas. Wong saiki gelem salat, senajan ora khusyuk, kuwi ana wedine gak mbek pangeran. Mulane milih salat. Wong ngakoni wong liya ora gelem. Nah hasud kudu bagakno, digo kowe dhewe. Aja ngejak aku. Oh jenengan kabeh apik lho, kabeh ku kersane pangeran wong gelem salat ku luar biasa. Bayangno misalnya ke posisimu ora salat. Maksudnya kersane kita ini di Indonesia, kersane ngapresiasi lah, ngomong abangan, kadang dari keluarga abangan, dari desa abangan, gelem salat wis piro, itu jenis kolim, kita harus ngapresiasi. Kemudian kuatat yang sempamit Islam dengan Nabi lucu-lucu. Nabi kalau lu seneng dunia, gelem Islam itu juga zakat, tapi ya semuanya tok, ya pokoknya Islam. Tapi sholat lah sholat, ya, bareng suwe-suwe sholat. Jadi Nabi tak belum mau jenengan sah ngoten. Angger sholat seneng pengeran suwe-suwe agak pati seneng dunia, kok zakat-zakat dhewe. Jadi banyak cerita-cerita yang Nabi itu segampang itu, napa? Segampang. Wonten tiyang sing jek adat manfaatno barang wong liya. Tapi sholat. Saya humayat, agar keseringan sholat tak mari-mari. Jadi intinya Nabi itu gak ada ceritanya KPU dimanfaatno langsung ideal, tetap wonten proses. Wonten apa? Sebenarnya qalilul amal ma'asyuhudil binnah minawan jenengan pegang. Kersane ngakoni pentingnya dakwah bitadrid, napa? Pentingnya dakwah napa? Bitadrid. Dakwah ya qaside, terus nubzah atau kit'ah utawa napa mawon minal hidayah itu luar biasa. Geleng-geleng. Kados kula ngeten iki. Kita ditakdir gak zina di masa lalu, ditakdir gak nyolong itu tok, ditakdir salat mulai cilik ya tok. Wong sing selawase ra salat sekarang ditakdir salat ya tok. Wong kafir sing puluhan tahun kafir nganti 70 tahun kok saat ini ditakdir maca syahadat fasilitas ya apa? Kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad sas. Kayak apa Allah? Lah saiki wong salat ora ati maca la ilaha illallah, la ilaha subhanallah istighfar wa rabbi firli warhamni warzuqni. Ya artinya apa? Kalau orang kafir puluhan tahun saja bisa dihapus pakai la ilaha illallah, apalagi wong mukmin sing fasik sing saiki salat, sing di salat itu ana ikrar rabbi firli warhamni wajburni warzuqni. Supaya jenengan kulino ngapresiasi mboten amen. Apa artine salat nak? Ngene ya, pokoke penting salate sesuai syarat rukun sing pokok-pokok aja syarat lo ideal no? Dia ora iso. Sering kula takoki itu. Gus kula salat lali Gus, rokok kula sukun kretek. Jebule pupu kuno ketok. Ya ada mboten. Takoke iku ora kepengin ada. Gayane takok tapi arake ora kepengin. Jago ya pinter, aku ngiyai suwi, ya aja baleni aku. Lah ape muni sah kok jamu Imam Syafi'i. Muni rasa potongane ora gelem ya ada. Jabe gampang. Ya coba baleni. Lah terus piye iki Gus? Ya piye kok baleni. Takok tapi dekne iku butuh jawaban sing sesuai selerane kan kuat. Wajah-wajah Indonesia itu kan seneng takok tapi kuat dong. Kulo wong cilik Gus, angsal kancanan jenengan kan wong gede. Ya arek iku cilik lah kon ngancani. Tapi gayane mumpang. Mulane hal-hal ngoten niku mboten usah diimani, iki masalah sosial, nggih masalah napa? Masalah sosial Allah memaklumatkan dirinya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Iku wilayah pangeran, kira usah melok-melok. Pangeran kan ora kena ditebak. Wonten tiyang nginjek wong sujud diinjek. Terus sing sujud niki sumpah wallahi la yaghfiru wa la. Demi Allah pangeran ra bakal nyepuro kowe. Ini di Sahih Muslim. Kula mboten main di Sahih Muslim, Allah langsung memberi wahyu ke Nabi
ila nabi hadza zaman nabi rasulullah kulli fulan qad ghafartu lahu wa ahbattu amal kandakno sing sujud mah cah iku tak sepuro sing injek ndekne ra tak sepuro. Terus nabi kan janggal wong sing sujud ra di sepuro sing injek di sepuro ternyata pangeran tersinggung. Lho ngaku iku pangeran iso yaghfir iso yu'adzib kok di status nomo isane yu'adzib. Jadi pangeran tersinggung. Tak baleni nek aku iku pangeran iso aghfir iso u'adzib mau dicatut mesti yu'adzib. Lho kok iso wani sumpah wa la yaghfiru wa la. Lho sing dadi pangeran iku sapa? Dong nggih. Gua tuh gale pengurus keamanan semak kowe mesti diboyong Pak Yai. Mesti pondok kiai dijebule kiai ra kepengin boyong. Keamanan ngene iki kudu di PHK, paham? Ora malah di pondok kok bayangno mesti diboyong. Pondoke sapa napa? Dijebule kiai nek nyepu. Dong nggih. Mboten iki mboten nglatih sampean terus gak peduli mboten ben ngerti makome hikam niki lho ngaji hikam. Sampeyan aja muni pendapat Gus Pak. Iki pendapat hikam mboten. Mung tak waca ngono. Masa mau bodoni. Mohon saiki tak sampeyan semua ngono iki maca tak manani tok. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi do pengiran ingsun. Kaifa hale kaya apa akhi butuna ingsun. Kula urip ora bakal tuna, ora bakal rugi. Mergo wa antau te panjenengan amali angen-angen ingsun. Mun balik ning 102. Jadi uripe kula jenengan ora bakal tuna. Mergo yang kita harapkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Am kaifa hale kaya apa uhanu terhinakan sapa ingsun. Wa ale kalan iku ing atase panjenengan mutakali utawi nggon tawakal ingsun. Bagaimana saya hina sing kula tawakali jenengan zat sing luar biasa. Ilahi do pangeran ingsun kaifa hale kaya apa astaizu ngrasa mulya ingsun. Wa anta hale te panjenengan fidillati ing dalam kehinaan iku arkasta. Iku numancepno panjenengan ning ingsun. Kula nu mboten saged mulya tenanan mboten saged karena saya sebagai manusia engkau tancapkan di kehinaan. Kowe ngalimo kaya apa nek kuatut kecoba baben bingung. Kecoba pangkat yo bingung. Nek lagi dicoba wis kabeh tuntas napa? Tuntas. Tapi amke fahali kaya apa la astaizu orang rasa mulya ingsun toh wa ilaika lan maring panjenengan nasabta nisbatno panjenengan ingsun. Wong dadi ajudane presiden gagah, ajudane pangap gagah. Kula ora mulya piye? Kula nek istilah Abdullah. Ono ngono. Kula ora mulya piye? Wa ilaika nasabta iku jenenge napa? Abdullah. Enggak misalnya iki ajudan panglima keren kan? Keren. Ajudan kiai gede keren. Lah saiki kowe iku ajudane Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana saya ada mulia wa ilaika nasab. Jadi misalnya kowe welek ora duwe dhuwit utange wakeh, kasuse wakeh. Wes entek ora mulya blas. Tapi nek didelok, tapi delok sing gawe aku sapa? Allah. Kowe wani darani gaweane Allah gak keren. Ya dadi sing lagi no tak warai ilmune. Dadi amkai fala astaizu wa ilaika nasab tan. Jadi iki munajate sing aran hikam. Amkai fala ana ta hale kaya apa afakir ora fikir ingsun. Wa antau te panjenengan iku allazi zat fil fakri ka ing dalem kefikiran akomta jumenengno panjenengan ning ingsun. Kula boten fikir piye. Wong jenengan sing jumenengno kula teng fikir. Salike di mobil Alfa, bojomu wayu nurut. Omahmu gede wapi. Yo tetep ae butuh. Omah sampeyan gedene kok mok sitok. Sesuk kemen di bojo loro. Bare di bojo loro. Kok loro. Pokoke walhasil fikir terus, intine wong fikir terus. Tapi amkai fa ana ta hale kaya apa aftakiru fikir ingsun wa antau te panjenengan iku allazi zat dijudika kang nomo panjenengan akhne tanya mugene panjenengan ingsun. Tapi kula kok fikir sepundi mung jenengan zat sing selalu memberikan kecukupan pada kula. Dadi intine ape ngrasa sugih ya ora iso kowe trimo menungso. Merasa fikir ya ora iso mergo diparingi rahmate Allah sing boten terbatas. Antau te panjenengan iku allazi zat la ilaha ghairu ta'arrafta. Kenal panjenengan niku lisein maring saben-saben perkara. Jenengan zat sing luar biasa. Purun kenal mek sinten mawon purun. Wong abangan nggih kenal jenengan, wong saleh nggih kenal jenengan. Bahkan wong sing utange akeh putus asa nggih kenal jenengan. Nganti putus asa ra kendhat mergo piye? Arep-arep rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ta'arrafta likulli syai'in fama jahilaka syai'un. Ndak ada orang yang enggak tahu jenengan Gusti. Wa antau te panjenengan iku Allah tidak ta'arufta kang kersa kenal panjenengan ilayya maring ingsun fi kulli syai'in saben-saben perkara. Faro itu mengko ningali ingsun ka ing panjenengan tak tingali dohiron ingkang dohir fi kulli syai'in saben-saben perkara. Fa anta mengko te panjenengan al-dohiru sing dohir li kulli syai'in maring saben-saben perkara.
Jadi wong wali-wali iku ngerti polahe wong kan delok iku kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge apa? Ta'arrafta ilayya fi kulli shay'in fara'aituka zahiran fi kulli shay'in. Mulane tiyang-tiyang hakikat niku kan mikir dunya nemen-nemen ya ora, mergo kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Yaman hidat istawa kang istiwa sapa man bi rahmaniyatihi lan sifat rahmanin dat. Istiwa ala arsihi ing atase arase Allah. Fasara mongko dadi apa alarsu aras dadi kuwaiban iku ora ketok kelelep fi rahmaniyatihi dalam rahmati Allah taala. Hama sorot kaya dene dadi apa awalimu pira-pira alam ana iku waiban dadi kelelep ora ketok fi arsihi dalam arase Allah taala. Dadi intine aras sing ana dahsate iku kuwe eling eksistensine iku duwe eksistensi mergo kabeh iku ana rahmane Allah. Cara ora ana rahmane Allah iku hancur kabeh jatuh kabeh. Jadi kabeh sing mempertahankan Allah Subhanahu wa taala. Kados niku lho innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'd. Kowe delok langit ngono gedene kok ora runtuh. Sing kelar nyekeli iku sapa? Srengenge kaya ngono dahsate. Iku ora tau bengkelno turun mesin. Ayo jajal. Teknologi apapun tau turun mesin mboten. Srengenge mulai digawe nganti saiki dereng nate bengkelno. Tapi kowe kok ngelem dasate srengenge ya goblok. Piye iku tipe makhluk napa? Nganti ngono iku ya mergo ditanggung utawa dirumat dikelola oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebut wa min ayatihi lailu wan naharu wasyamsu wal qamar. La tasjudu lisyamsi wala lil qamar. Tapi wasjudu lillahi alladzi khalaq. Jadi intine iku kowe delok srengenge kok nganti ora bengkelno nganggo teknologi sing super canggih. Iku ya ngelingno eling sing alladzi khalaqahunna eling sing enggak. Jadi walhasil tapi srengenge lah iku ya ora terus paling top. Kalau bolak-balik nyontokno teng nak pas ngaji. Kowe delok nyamuk. Kowe nggih patung gajah iku gampang. Patung ora usah gawe nyata duwe nyawa. Kowe nggih patung gajah mek patung nyamuk milih ndi? Milih patung gajah kan? Bolongine gampang, gawe urat-urate gampang. Ora usah ngekek nyawa, nggih patunge tok. Lah Allah iku iso gawe nyamuk. Wis nyamuk iku cilik duwe usus. Ususe ya ana urate. Terus oleh gawe ku piye? Ora baleni nyamuk ku cilik, gak ada usus mboten. Ususe di kuman. Kumane di usus. Entek kan ki bayangno. Ayo disebut innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Jadi srengenge iku ya ayate pangeran, nyamuk ya ayate pangeran. Padha-padha cara logika kita ora mungkin iso gawe iku iso ora mungkin. Gambar tok lho ora mungkin. Ah, balane ya nyamuk dia apa? Usus. Ususnya di kuman. Kumane? Usus. Kumane meteng ana bayine ning jero. Bayine ya duwe usus de saraf. Sarape di penyakit entek-entek. Aduh. Seruat terus. Mulane ki nek maca Quran kaya aku top tenan. Terus usul tenan pangeran ya Allah. Mari kita maca Quran mung pangeran kok nyak utangmu. Dadi ora kok bernyifati pangeran gawe nyamuk. Wah, anggere rumbi dhuwit kaya urut mustajab. Hubungane iku ruwet. Nek pangeran ra melok utang mbok nyaur apa? Ruwet. Nggih jelas nggih niki cerita napa? Cerita wali. Jadi kula suwun jenengan sing yakin kabeh iku pangeran, nggih kabeh napa pangeran. Terus niki terus namale mahakta utawa muhikat, wonten sing maca muhikat, wonten sing maca mahakta. Nak mahakta ya Allah, nak muhikat nggih nggih sambil. Allah mau nggih kersane tetep munajat ngangge khitab napa? Ngangge napa? Khitab. Niki kalau kados yamhaku wa riba wa yurbis sedekah. Berarti madine mahaka, manjen fa fi'il mim, ain fi'il kha, lam fi'il napa? Kau berarti mahako napa yam haku kados yam haku wa riba wa yurbis sedekah. Mahakta nglebur panjenengan al atharo ing athar bil athari lan athar. Misalnya tren tertentu lagu kalah mbek tren iki. Tren HP tertentu kalah mbek tren HP iki. Athar iso ilang mbek napa? Athar. Gaya kiai kuno ilang mbek gaya kiai saiki. Kiai saiki gaya mbek kiai sampean kabeh iku sampean ilang. Wa mahau talan nglebur panjenengan al ahyaro ing bangsa liyane Allah bimuhitati aflakil anwar kelawan oleh ngliputi pira-pira cakrawalane cahaya. Yaman hidat ikhtajaba kang istijab sapa man fi suratika isi ing dalem iki kono nak maneh suratika itu ana sing maca saratika ing sami mawon iki.
ing dalam persepenane keagungane Allah an antudrika ing to iso mertuki ing Allah balap soro pira-pira pendingan. Maksudnya ngeten nih, kula warai nggih carane. Ketika Allah mensifati dirinya la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Allah itu zat yang keren. Saking kerennya Allah iku ora oleh tersentuh basar sing profan. Matamu apapun sempurnane iku kan fana, napa? Mosok barang fana iso menemukan Allah sing bako. Meripat sing penuh keterbatasan mosok iso ngerti Allah sing tidak terbatas. Mulane normale la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Nah soal ning swarga keceluk ningali Allah iku mok keceluk tok. Mulane wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Keceluk delok tapi tetep min ghairi ikhatah. Napa tetep min ghairi ikhatah. Masuk kowe ning swarga delok Allah tetep ora iso terus nerangno Allah piye ora iso. Lan disebut yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Wong mukmin sampai delok Allah taala tabila kaifin wan fisorin. Paham ya? Nah, cara ilmu tauhid apa ma khatara bi balika fa wahu bi khilafi dzalik. Ya kula baleni malih. Allah itu zat yang tidak terbatas. Matamu lah ora terbatas iki delok ado sithik ora jelas, delok barang cilik ora jelas. Wong ngono wae dadekno ora jelas. Apa meneh ki delok Allah sing mukhalafatul lil hawadits. Mane tetep la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Soal ning swarga kowe roh Allah mok keceluk roh. Misalnya ngeten ya, kula ngertos daleme Ki Nawawi, daleme Gus Asif. Ro'a itu daro Gus Asif. Hal ro'a itu kulama fiddar, hal ro'a itu kula jani fiddar. Lah kan? Aku roh Innova. Roh Innovamu. Paling roh sepilas, apa roh jerone, roh sampinge, roh dhuwure. Lho wong roh perkara biasa wae ora iso ikhatok, ora iso komplit. Apa meneh roh Allah Subhanahu wa taala. Mulane ayat la tudrikul absar iku ya ayat muhkamah. Ayat wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah nggih muhkamah. Niku kabeh ku ana batasane napa? Wonten napa? Batas. Terus zaman hidzat tajalla kang pertela sapa man bikama libahaihi kelawan kesempurnane nuridat. Baha niku maknane nur utawa jumlarate zat Allah. Man niku maksude Allah, nek Jawa maknane Allah iku zat. Fatahat qaqat azamatuhu al-asra. Mongko dadi nyata apa azamatuhu. Apa keagungane Allah. Al-asrara ing asrare para wali. Dadi samangane karena Allah itu banget dohire tetap kulubul ulama atau kulubul aulia ngerti asrore azumaya Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus niki mulai beliau ambil munajat. Kaifa hali kaya apa tahfa samar panjenengan wa antau te panjenengan adzahiru dat sing zahir. Ndak mungkin jenengan samar Gusti jenengan ku adzaru min kulli napa zahir. Ono alam mesti ono sing gawe. Lan wonten tiyang desa ditakoki ulama, kowe kok roh pangeran kowe beduwi tukang ngangon sapi. Wong desane ngamuk. Al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Nanti ana tletong berarti ana sapi. Paham ya? Nanti ana bercak kaki berarti ada yang baru lewat. Maksudnya nek ana makhluk mesti ana khaliq. Nek ana makhluk mesti ana apa? Ana khaliq. Kaifa taqwa wa antat dzahir. Tapi am kaifa tadzibu? Hale kok apa kok panjenengan wa antau te panjenengan ku ar-raqibu dat sing mirsani al-hadiru kang hadir. Terus kula suwun ngaos hikam niku panjen ngaos tasawuf tapi paling pokok nggih fikih nggih kula suwun. Paling pokok niku fikih nggih kersane napa nggih. Wonten aturan. Iki nek ngaji hikam tok terus kowe ngayal dadi wali ribet. Nak wali tenan ra apa-apa, potongane kan dados mboten. Karena memang dulu itu mboten enten yang ngaos hikam kecuali kula ngaos hikam niku sakwise tamat alia nggih Pak sampun pengurus demi ngaos hikam bebas. Dia anjen ada tengok, karena ada di Jawa kitab-kitab tasawuf tidak jadi mukoror. Teng pondok Ploso Lirboyo, Sarang pondok Budi Mawon, kitab tasawuf tidak jadi mukoror, terutama hikam. Karena kalau jadi mukoror nak jadi mental repot, nopo? Ya wow, koyo jadi mental wow. Ape gua ape kersane Allah. Enggak ono bicara munggah ape. Ngapal Quran rapal yo. Urip ra becus ngurmat bojo yo. Ape utang ra nyaur yo. Kasus kabeh kan. Mulane riyen itu terus dadi makalah konsensus man tasawwafa wa lam napa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf niku tafassaqo wa man
tasawwafa wa lam yatafaqqah dhuwur tazandaku. Jadi nak wong fikih ra tasawuf muk fase. Tapi nak fikih tanpa fikih, tasawuf tanpa fikih kafir. Karena merusak sistem. Oke, merusak napa? Sistem. Kulo nu ada kitab Diwan Syafi'i. Kulo kan paling seneng sinau fikih nganti sakniki paling seneng sinau fikih. Diwan Syafi'i. Itu di antara dawuh beliau faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu. Terus wa hadza qasin qalbuhu wa hadza qasin lam yaduk qalbuhu tuqa wa hadza jahulun fa kaifa dzul jahiliyah. Jadi wong fikih atos atine. Sok wong atos atine mbok kon mimpin. Tapi wong tasawuf goblok ra karuan. Karena memang itu dua hal yang berbeda. Misalnya sholat sah cara fikih. Cara malaikat sing ning dhuwur langit ku wis seneng. Dikawiti takbir, bariku maca Fatihah, ruku iki. Sing delok ku wis seneng, tertib sesuai standar. Dan misalnya ki anut wahdatul wujud meneng ae. Salat sing obah iku salate wong kulit-kulit iki makome manunggaling kawula. Malaikat kan bingung kok nek salat ora ana rukuke, ora ana sujude, sing ana mbok guyu-guyu dhewe kan malah bingung wong akeh. Dadi sing penting fikih se, napa? Ya ana takbir, ana macam-macam lah. Nah tapi misalnya kowe secara fikih sah, jebule atimu iku gak sholat sama sekali. Kenapa sholat tenanan? Jebule lagi ngajakno proposal be Allah. Sing tenanan iku ndongane kebutuhan duniawine. Iku kan berarti kan kowe ora eling Allah, eling hajat. Ya tiang-tiang sing tukang melek dalu setengah papat itu kan diutang, terus tani. Allah dielok-elokno. Asline gak kangen Allah, tak baleni neh. Sajane ora usah diterangno wis do ngalami. Kowe diutang akeh. Sing mari tangi dalu kangen pangeran, tak kowe diutang apa libatno pangeran? Wis jawab. Eling diutang, terus nglibatno Allah. Paham? Berarti keling pangeran ta eling utang? Eling utang, terus sapa sing dilibatno gak njuk kompensasi? Apa? Nah, terus apa mbok elok-elokno. Tetapi ngono iku apa ya ora piye-piye luwih hebat apa? Ya ora tersinggung. Apik orang mara Gunung Kawi dianggap capek. Ya dari kalau suwun di antara khasnya madzhab Syadziliyah itu faroh billah. Napa faroh billah? Itu kabeh didelok sisi positif. Kados wau qalilul amal ma'a syuhudil minnah minallah iku khairun min kasratil amal ma'a ru'yatit taksir. Iku ngaji ngene iki. Terus ngeten ngaji sampean kan ngaji mriki ngaji saniki. Hormat Gus Hasim. Umpama kira paham ini ada sekian menit kue tarkul ma'asi. Saat ini Anda ada zina. Saat ini Anda tidak maling. Saat ini Anda tidak delok wong wedok sing haram. Saat ini Anda gak ngrasani berapa muharramat sing mbok tinggal baru kae ngaji. Tapi gara-gara kue terprovokasi ideal, apa artinya ngaji nak ora paham? Bocah kok goblok. Ora ora gunane apa? Ngaji. Kue jugeman ngono. Dong ya setuju kan? Maksudnya hikam betul kalau betul ngamuk ini cerita mawon cerita. Ya berarti ngaji apa gunanya? Tarkul mas. Ayo berapa maksiat yang Anda tinggalkan saat ini? Tarkul zina, tarkul sarikoh, tarkul ghibah, apa mana? Tarkul wes boy. Jadi sana ngono. Tapi kan gak paham. Tapi kan tarkul. Jadi antara kebaikan Islam meninggal maksiat itu dihitung kan? Hikam itu orang yang cara pandang atau wali yang cara pandang seperti itu. Kesannya dengan nyaman dengan segala keterbatasan yang kita miliki. Sepenting syuhudul qalilul amal ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasratil amal ma'a ru'yatit taksir minan. Mungkin Al-Fatihah.